A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pangarsanipun para alim, para ulama min warasatil anbiya lan bangsa kula dherehi kula ajeng-ajeng berkadhonipun. Pangarsanipun Al Mukarram Simbah Kyai Soeharto ingkang tansah kula tandhimi kula ajeng-ajeng berkadhonipun ilmu manfaatipun. Pangarsanipun Al Mukarram Mas Kyai Muhammad Dusyono ingkang tansah kula tandhimi kula ajeng-ajeng berkadhonipun. Pangarsanipun Simbah Haji Awang niki boten gadah jeneng enggal jenengan. Boten. Nek anu wonten asma enggal saking mriku ingkang tansah kula taklimi kula ajeng-ajeng berkadhuanipun sedaya takmir pengurus wonten ing Masjid Singruh ingkang tansah kula hormati lan sedaya jamaah pengaosan lapangan malam Kemis Pahing ingkang dipun mulyakaken dumateng Gusti Allah. Monggo panjenengan sedaya kula dherekaken tansah ngunjukaken rasa syukur dumateng Allah bikaulina kalimatut tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin wonten ing malam Kemis menika saged wajabil wujuh. Mugi-mugi kanthi DP-DP mujadah ngamal ibadah kula njenengan sedaya menika ndadosaken slaman slumun slamet dunya akhirat. Allahumma amin. Shalawat lan salipun Allah mugi tetep konjo wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula njenengan sedaya saestu-estu ngantu-antu syafaatipun. Mugi-mugi termasuk tiyang ingkang berhak nampi syafaat benjang wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimakumullah. Kula njenengan sedaya menika urip niku sing nyeting Gusti Allah. Dadi sing ngrencanakaken kula njenengan sedaya urip kuwi ora urip karepe dhewe. Jadi diuripna nang Gusti Allah terus wis ditulis apa sing harus dilakoni kula njenengan kabeh wonten ing Lauhul Mahfuz. Niku njenengan kudu iman termasuk qadare Gusti Allah. Ning teng mriku wonten sing bisa merubah qadare Gusti Allah niku namung donga. La yaruddul qada illa donga. Orang ana sing bisa nyegah qadare Gusti Allah kecuali donga kula njenengan kabeh. Mulane donga niku hukume wajib. Lah sedurunge donga kula njenengan sedaya menika gawe wa amilus sholihat. Kon gawe ngamal saleh dhisik. Lah ngamal saleh nggih napa? Nggih barat kula njenengan sedaya oleh padha ndonga. Ya Allah, kula nyuwun dipun paringi slamet anggen kula badhe mlampah teng Jakarta. Jadi kan donga dengan sepur subhanalladzi sakhkhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin. Dan sederenge dongan jenengan kon ngapali dafngil bala. Lidafngil bala artinya cara Jawane nolak bilai. Sing jenenge bilai iki barang sing ora apik, sing ora ngepenakaken awak. Bisa mabok, bisa nabrak, bisa tas ilang, bisa duite ilang. Lah men ora mabok, ora duite ilang. Ora tas ilang jenengan bisa dakoti.
Ditolaki dhisik kelawan sedekah. Lah sedekah ora kudu akeh. Mudeng napa mudeng? Sekuate rika, seikhlasé rika bisa 5.000, bisa 10.000. Kanthi sedekah 5.000 arep mangkat meng Jakarta umpamane. 10.000 arep mangkat meng Surabaya umpamane. Rika gawe duit 5 juta. Dilalah aman tekan gone. Dadi kurdi sedekah kelawan 10.000, 5.000 bisa rika kuwi slamet tekan apa sing dituju jenengan. Malah bisa-bisa umpamane bisa nabrak, umpama niku contoh, umpama misal niku jenengan diwai slamet karo Gusti Allah. Lah niki cara ngilmu, ora pun melung-melung donga tok. Ya Allah kula nyuwun slamet dugi Jakarta, ya Allah kula nyuwun slamet dugi Surabaya. Ning ora bisa dakoti. Niku dongane niki ora mandi. Sebab donga sing mandi dikandani kelawan wa'amilus sholihat. Kaya Gusti Allah ndadekaken neraka, ndadekaken swarga. Anane neraka krana wong ora iman karo Gusti Allah, wong ora manut karo hat-hate Gusti Allah. Hat niku peraturan. Lah peraturan Gusti Allah nang ndi? Ora nang kitab sing digarap menungsa boten, ning nang Al-Qur'an. Sebab Quran menika wahyunipun Gusti Allah sing diparingaken nang Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula jenengan wong sing iman karo agama Islam, iman kali Gusti Allah, iman kali Rasulullah, kon kudu nglakoni kabeh jejer. Kabeh niku lho, Pak. Mulane ittaqullah haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kon wedi karo Gusti Allah. Lah wong sing wedi karo Gusti Allah wong sing kaya ngapa? Wong sing nglakoni kabeh perintah Gusti Allah, ninggalaken kabeh larangane Gusti Allah. Ki angel iki. Lah sing jenenge takwa ora pun nang ngarepe wong. Ari kalane dhewek ora ana wong isih takwa apa ora? Ari kalane ana wong takwa apa ora? Akeh wong alim nek akeh wong. Tapi engko nek dhewekan nganggo karepe dhewek. Lah niki, rika nang sawah dhewekan ora ana wong. Wana gendul mateng gone wong pangan. Umpamane ngono yuk. Rika ngarit duwe kewan nggo ngempani anak. Wedhuse men meteng, sapine men meteng. Kapan ngarit ora ana wong, godhong budin mlebu, godhong basia mlebu. Nek ana wong ora wani. Kuwi jenenge wudu takwa. Sebab wedine karo menungsa. Nggih napa nggih? Dan iki jenengan arep tukang ngarit ya di coba karo Gusti Allah gejel kaya ana basia nggone wong lemu wani meneh ora. Ora lah, nek wong nyong tetep ngarit supet. Dan iki ukur sing kaya kuwi piye wis Gusti Allah ngetes kali kula jenengan. Ana jeruk mateng gone wong wani pet ora-ora lah udane nyong. Mbok nggih. Lah niki. Lah wong sing takwa kali Gusti Allah arep dilebokna nang swargane Gusti Allah. Mulane diomongaken wal akhiratu darul jaza. Wal akhiratu tawi akhirat iku darul desa jaza piwales karo Gusti Allah. Ngisuk nang akhirat wong iki wis dipantan-pantan. Sing apik campur apik, sing elek campur elek, sing tukang utang duit ya dadi siji, sing tukang zina dadi siji, sing tukang goroh dadi siji. Kados ngoten dipantan-pantan. Nek nang donya darul amal, ad-dunya utawi dunya darul amal. Nggone kula jenengan gawe ngamal. Men oleh piwales. Nek ngamal sing bagus diwales sing bagus karo Gusti Allah, amal sing elek disediani karo Gusti Allah. Apa? Jahannam. Neraka. Lah pamane nang swarga masyaallah. An Abi Sa'id wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma.
Hadis saking Abu Sa'id lan Abu Hurairah radhiyallahu mugi ridani sapa Gusti Allah anhuma ing Abi Sa'id lan Abu Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam temen jane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikane kepriwe idza dakhala ahlul jannah idza rikalane dakhala manjing sapa ahlul jannah wong-wong ahli swarga yunadi mongko ngundang-undang sapa munadi wong kang ngundang inna temen sunni lakum kadue sira kabeh an tahyu arikalane yen to padha urip sira kabeh wala tamutu lan ora padha mati sira kabeh abadan ing dalem jaman saklawase. Dadi wong urip kula jenengan ki asline makhluk sing abadan. Makhluk sing ora mati. Lah nek wong sing mati kene wong sing kaya ngapa? Intikal. Ngerti intikal? Pindah. Maune rika nang weteng. Nang weteng cukup rika 9 bulan urip ya ora sesek. Boten sesek. Terus diuming-umingi donya sing luwih jembar nang Gusti Allah. Engko kowe medun nang donya jembar apa-apana bisa njiyo dewek, bisa gawe dewek. Nek nang weteng kan diimpani kelawan apa kae Pak vitamin sekang weteng. Karena sing nang weteng niku digantung, bulane anggere wis lair diketok. Kae nggo mlebu vitamin. Carane ya getih sing maune metu head bareng meteng wis ora head dipangan karo bayi. Bayi kaya kowe ngandel ya ngono kaya ngono. Nggih. Dadi kula jenengan paniki getih head biyen. Lah ngesikil kan jejeli getih head mutah. Nggih napa nggih? Diuming-umingi nang donya kok luwih jembar. Wana pelem ngepet dhewek meneh. Ya temenan nang donya. Lah nang swarga wong ki urip terus ora mati. Ora ana wong mati nang neraka ya wong urip terus ya ora mati. Apa bedane nang swarga nikmat, nang neraka azab. Naudzubillah. Lah wong diumum-umumi kelawan iso kaya urip terus, kepenak terus. Terus enom terus ora tau tua. Nek sikil iki bisa duweni. Tapi nang swarga wong nom terus umur 35 antarane 40. Kowe wong lagi sehat-sehat teh. Masyaallah. Jadi innalakum antahyu wala tamutu abadan. Jadi urip terus lan ora mati ing dalem saklawase. Wa innalakum lan temen sunni sira kabeh iku antasihu yen to padha waras sapa sira kabeh wala tasqamu lan ora padha lara sira kabeh abadan ing dalem saklawase. Ora ana wong nang swarga iki watuk pilek panunen korengen ora ana. Sehat kabeh gagah kabeh. Lha nek nang kene nang donya sing watuk nggih mboten? Nggih, sing mencret, sing laran, ndase mut-mut mripate beleken. Nang swarga ora ana wong beleken. Dadi anane wong kepenak kabeh sehat terus ora tau mriyan. Wa innalakum lan temen setune sira kabeh antasibu padha nom sira kabeh fala romu lan ora padha tuwa sira kabeh. Jadi kula jenengan kabeh kowe ora tuwa nom terus. Ora ana wong nang swarga iki pipine kempong merot. Mboten nonton wayah gadis umur 20 selawek. Dikan deleng ketone kaya nu legi apa-apa ngono yo. Biyen akhir pacaran karo pacar Kan rek tau pacaran kok beda. Ora ketan siku wis kelalen ngono yo. Iya wong wis tau ngalami dewek-dewek nyatane seperti itu masyaallah kuwi wong nang swarga. Ning ya akeh wong diuming-umingi sing kaya ki ora kepengin. Lah, dedek.
Mana? Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna lakum lan temen setune sira kabeh antan amu yen to padha nampa nikmat sira kabeh fala asu lan ora padha kecewa sira kabeh abadan ing dalem jaman saklawase. Dadi anane kon nerima nikmat terus rika ora tahu kecewa. Wong nang swarga ora tahu kecewa, ora kaya nang donya rika nandur. Main ning bareng adol regane murah, akhirnya rika kecewa. Nek nang akhirat masyaallah diwehi nikmat terus karo Gusti Allah. Seneng terus. Lah pamane sing jenenge nang akhirat nang swarga wong omong-omongan bisalamin kelawan salam keselamatan. Karo nang kana apa? Muji nang Gusti Allah. Alhamdulillah. Jadi omongane kur alhamdulillah karo bisalam. Masya Allah. Niki kita Riyadhus Shalihin juz akhir niki Pak. Niki dilalak kula katam mau isuk. Lari-lari tok hitung pirang tahun Kang? Kali tahun bagi kiai ngaji Riyadhus Shalihin 2 tahun. Nggih. Suwi. Lah cerita nang Riyadhus Shalihin akeh cerita nang swarga wong enom terus, seneng terus, nikmat terus. Lah sing kaya kuwi pitukone apa? Wa amilus sholihat. Ngamal sing sholih. Mulane nek kula jenengan ngamal wis pangarep-arepe esuk akhirat. Mulane diomongaken sing jenenge manungsa piye wong sing abadan. Abadan artinya apa? Ora rusak. Sing rusak kuwi jasad. Ning roh kula jenengan kabeh ora bakal rusak. Terus ana siji onderdil tubuh. Onderdil. Sing ora rusak sing besok arikalane yaumul bakti arep tukul kaya wiji. Kuwi jenenge balung kenci. Arti balung kenci antara bokong nek di mek nang kene iki ana balung cilik semene Pak. Brutu lah. Brutu ya kena ngono ya. Cara PT brutu masa wong brutu lah. Bu, kowe kan duwe brutu. Jadi mek anak orang. Lah niku brutu nek kula jenengan kabeh kowe esuk dadi bebet nang yaumul baksi sing arep tukul arikalane dina kiamat wis teka trompet dionekna karo malaikat Israil. Lah niku Pak ukur belung wetok. Lah umpamane siki kebakaran kepripun Pak Kiai dijaga karo Gusti Allah rahasia ilahi. Nang kono kuwi. Balung ndas rusak. Balung sikil rusak, ning balung kenci mboten rusak, balung brutu. Masyaallah. Ini iki, kowe esuk sing arep urip penang kula jenengan kabeh. Bar kowe esuk wong dipisah. Jaringan tengah, jaringan kiwa. Ora kaya nang donya, ning nang donya si bareng wong apik, wong elek. Wong mendil, wong betitil, wong mulai tetep jadi selingkungan. Jadi aja gumun rika urip nang kene mesti ana wong apik, ana wong ora apik, ana wong ngomong nek ngomong mesti nyelekit. Ana wong sing ngomong saking sabare. Ana sing ngomong saking serune, werna-werna. Niki nggo ujian kula jenengan kabeh le urip. Dicontoni karo Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulane uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Lah nabi ne kula jenengan sedaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi yang paling baik. Nabi sing ora tau ndongakaken karo umate ndongakna elek. Digawe elek yo apik. Dimendili yo mulai Kanjeng Nabi. Ora tahu dendam. Beda karo Nabi liyane.
Nek nabi liyane selain Rasulullah Muhammad, kapan anak umat dielingna kok ngeyel, domongi kok ngeyel, ngelawan karo nabi, mesti proposal datang kepada Allah. Ya Allah, kula nyuwun umat-umat ingkang boten iman kali panjenengan, monggo panjenengan wa ahlakna rusak. Nabi Nuh dongakaken umate dirusak kelawan banjir. Dongane sinten? Dongane Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Musa menghadapi sinten? Fir'aun. Bareng Fir'aun diomongi angel nganti werna songo. Coba sing donga Nabi Musa, ya Allah kula nyuwun banyu dados getih kabeh. Banyu dadi getih kabeh. Kapan dicekel wong Bani, wong Kipti, umpamane niki teh, dicekel wong Kipti, Fir'aun nyekel dadi getih. Kula cekel malih teng Bani Israil dadi teh maneh. Niki aneh mboten? Aneh. Lah krana bolak-balik dielingaken Fir'aun karo Musa ora gelem, Musa ndonga kali Gusti Allah, ya Allah kula nyuwun ampun ngantos Fir'aun tobat kali panjenengan ora oleh. Wis dielingna diperintah karo Gusti Allah kon ngelingna Musa, ning krana Musa kebangetan ndonga Nabi Musa aja nganti Fir'aun ki tobat, apa maning ditampa tobatnya kali panjenengan kula rugi. Aneh ora? Niki nek Rasul mboten didoni mriyang ditiliki, disawat, dianiaya Rasul, malaikat arep ngebluki gunung aja malaikat. Kae wong-wong taif urung ngerti. Nek ngerti esuk iman. Siki bapake urung mbok anake iman. Umpamane anake urung mbok esuk putune iman, aja malaikat. Mboten asal. Lah kula jenengan bisa ora kaya kowe? Bisa ora? Bagusi wong sing elek bisa ora? Lah nek kamu kursi iki disumbang 50 kilo gula. Arep mantu biasa. Sing nyumbang 50 kilo krono 5 bulan maning arep mantu. Bareng mantu balekna ukur 40 kilo, 45. Mereka ngomong, "Lho minum setengah kimpang." Lha iki teng 45. Mumbak kok galme. Minum 45. Biar kan itu semeneh. Ya ana wong kaya kowe, Pak. Niki biasa hal yang seperti ini. Yang luar biasa di kapan ana wong mendil kok rika gelem aweh terus karo wong sing mendil. Mulane Siti Fatimah radhiyallahu anha nek dheweke sedekah mesti perintah karo rakyate, maksudnya karo abdine. Iki dudukna munggone kae. Aja ngomong sekanyong. Iki dudukna munggone kae. Aja ngomong sekanyong. Sebab Siti Fatimah nyomoh dibalekna karo menungsa. Nyong jaluk dibalekna karo Gusti Allah sing arep ditikelaken luwe akeh. Nggih napa nggih? Nek jenengan aweh mengwong, ya siki wis umum lah ditulis ora. Nek ana cengkorong moni. Ditulis mboten? Ditulis, ujung ya ditulis. Makanya nang kono bisa menjadikan fitnah. Nek ora ditulis, ya ora apa-apa wong nyong kiai tak tulis. Masalahnya kok dari ini orang tekan, dari ini orang keton. Iya ora, karena jadi ngotot-ngotot sengit karonyong. Wis urusan kowe wis urusan biasa wonten kula jenengan kabeh keguyuban iki. Siki sing luar biasa nek jenengan ngamal umpamane nang ndi sing ngerti Gusti Allah tok, sing males Gusti Allah ana sing ditikelaken bias roti. Sedikit nek Gusti Allah males ki ditikelaken 10. Nek ukur kula njaluk menungsa rata-rata ya pada 100 ya balekna 100, 50 balekna. Nggih napa nggih? Jadi kan milih sing dibalekna ping asrotin apa 700 tikelan monggo urusane kula jenengan kabeh. Leres napa leres? Niki barang nyata mboten? Nyata. Dadi kula jenengan nek pasrah kali Gusti Allah ngamal kok sing nempuhi Gusti Allah yakin jenengan luwih enteng, luwih marem ora ngarep-ngarep sekang wong sing diwehi, ning jenengan ngarep-ngarep engko Gusti Allah sing males.
Angel ora kowe kan. Wangel lah. Tapi nek tekan keimanan ora rep angel. Masalah Gusti Allah paling rezeki di ghairi layak tasik. Orang bisa kasangka kan di anggap pancen rezeki nari apik. Dilalah nandur bengkok ya 8.000 pas panen. Pas ora patek main dilalah 1.500. Ini apa nggih? Lah niki kula jenengan monggo oleh urip seneng ngapiki wong sing ora apik, aweh karo wong sing mendil nek bisa. Aja wong mendil malah digawe mendil. Wae terus urusane sing males Gusti Allah. Kuwi insyaallah kula jenengan termasuk misuk golongane wong-wong sing dilebokaken nang swargane Gusti Allah. Bukti-bukti wonten manfaatipun Pak nggih. Saestu kepanggih melih kinjang Setu malam Kemis selapan ngajeng. Ning kinjang panjenengan sedaya kula aturi tindak nggen kula malam Setu manis. Nggih. Wingi tak dongakna kabeh nang Jabal Rahmah. Demi Allah jenengan kabeh sing sami pengaosan kali kula. Tak undang teng Jabal Rahmah pas kula wingi umroh. Mugi-mugi jenengan cepet-cepet dadi tamune Gusti Allah. Nggih. Masalah duit urusane Gusti Allah, sing penting kula pun dongakna jenengan kabeh. Mugi-mugi wonten manfaatipun sedaya pangapunten kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.